بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita akan tentang perang Khaybar, Ghazwatu Khaybar. Perang Khaybar menika wonten tengene akhir Muharram tahun kepitu saka hijrahipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khaybar menika nggih boten tepi saking Madinah nggih. Kira-kira 150 kilometer saka Al-Madinatul Munawwarah. Niki sebabipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngerasa bahwasanipun tiang Khaybar niku tiang Yahudi engkang tiang Yahudi menika memendam dendam dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong Yahudi Khaybar menika selalu mencari kesempatan berhubungan karo kabilah Ghatafan supados nyerang nenggone kaum muslimin wonten nenggone Al-Madinah Al-Munawwarah. Dan ini Khaybar menika caket kali Madinah. Ora adoh tegese. Ya kira-kira 170 kilometer saka Al-Madinah Al-Munawwarah. Dan cuma Khaybar menika kanggo markas tiang-tiang Yahudi sing teng Madinah. Niki kabilah telu muntelas kabeh. Jadi ana Bani Bani Nadir, Bani Qainuqa, sing terakhir Bani Quraidah. Niki kabeh diusir saka Al-Madinah dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki sebagian menika metune ya ning Khaybar. Jadi Khaybar menika wong Yahudi sing terus-menerus kepengin nyerang ning gone Al-Madinatul Munawwarah. Mila bubar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Sulhul Hudaybiyah, boten siyos umroh Kanjeng Nabi wangsul teng Madinah. Sekedap wonten mawon wulan Muharram Kanjeng Nabi langsung berangkat malih perang malih berjuang malih yaitu sing diperangi wong Yahudi napa Khaybar. Mila nek jenengan rasakno perjalananipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten wonten lereni untuk memperjuangkan agama ini Gusti Allah. Gak tau lereni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lagek wae diserang dening tiang-tiang Quraisy. Yaitu perang Khandaq. Kanjeng Nabi rekasane kaya mboten iku dikepung.
بلغت الحناجر وتظنون بالله الظنونا. Sehingga sahabat menikah pun kaya-kaya dino iki wis entek wis. Jadi perang sing paling dahsyat niki adalah perang napa Khandaq. Karena perang Khandaq menika kepingine mulai awal niki menghancurkan Madinah seakar-akarnya. Ini perang sadurunge menika perange ya perang mung perang tengene dalan ngoten mawon. Perang terjadi orang kok kepingin ngentek. Nah niki perang Khandaq niku pancen mulai awal kepingin ngentekno umat Islam sing wonten tengene Al-Madinatul Munawwarah. Dadi tumpas pas tempat blas. Lus kesel kaya ngoten niku langsung umroh. Lalu umroh langsung saulan memperumulan langsung perang Khaibar malih. Menyusul kekuatan langsung berangkat wonten tengene Khaibar. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mboten wonten istirahat. Kalau ada no santri kok perainan kesuwen itu ya. Ya. Perai kok kesuwen itu biasanya kok balik ning pondok ya untuk angel lebih. Ya. Wah ini wis niru napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau perainan ibu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Kanjeng Nabi kapundhut dalam keadaan Kanjeng Nabi memberangkatkan perang angkatan perang sing diutus wonten ing negara Romawi. Tentara niki pun medal teng kene jaba ning Madinah. Kanjeng Nabi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kapundhut Kanjeng Nabi. Jadi la roha orang-orang nopo istirahat niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih mulo golek ilmu karo berjuang niki dibarengno dening Allah Subhanahu wa taala. Dinten iki kita mau surat Al-Kahfi dinten Jumat niku maca surat Al-Kahfi niku terakhir Gusti Allah narangno siji rehlah guna ilmu yaitu Nabi Musa alaihis guna ilmu ningguni Nabi Khidir alaihis ya. Wa in qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahrain aw amdiya hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda. Sebenarnya boleh an tu'allimani Nabi Khidir jenengan ulang kula iki rehlae Nabi Musa alaihis salam. Rehlah sing kedua yaitu jihad fisabilillah menyebarkan agama Islam sing jenenge Dzulul Qurnain. Wa yas'alunaka 'an dzil qarnain qul sa'atlu 'alaykum minhu dzikra fa'asbaha sababa hatta idza balagha di ngetangulon rono rene adalah untuk menyebarkan la ilaha illallah menyebarkan agama Islam niku. Jadi rehlah niku siji ngene ilmu loro merjuang no agama napa Islam. Ono sing nomor telu rihlah lil ibadah subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Rihlah menuju dari masjid menuju ke masjid yang lain untuk ibadah. Lah kula dhewe ngertos ono perjalanan tamasya ini dari tempat pulau ini. Arab nindi, wah, nindi gunung. Aku apa muncak. Tak santri sebenarnya.
juga kan. Kenapa? Ngilangi stres. Ya. I kula dalil kertas ya, buat dalil ya apa kula dalil kertas ya. Saya ngerti dalil tambahan kula niku. Nek ana wong kok rehlah murni tujuane krana tanazzuh. Krono tamasya, gak boleh jamak, gak boleh kosong. Sampai orang masih ngendikan bahwa orang tahu ya. Jadi, krono ya dalile rano. Singono itu dalil, sampean nek lungo, golek nopo el, ilmu. Lungo untuk berjuang. Nomor telu, sampean krono ibadah. Krono umroh, krono haji, krono ziarah. Ini wali-wali ini Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini jadi gak ada istirahat dengan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Lah perang Khaibar menikah bedanya karo lintune Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam menikah cuma mencurigai bahwasannya Khaibar ini bahaya. Tapi wong Khaibar mboten kok merencanakan untuk nyerang nggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten kepengin nyerang sakniki niku mboten yo mangkel-mangkel mboten mau. Tapi Kanjeng Nabi menika langsung nyerang dhewe. Dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten memberitahu mereka nek aku bakal nyerang ana gesekan napa-napa niki mboten, tapi langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki berangkat tengene mriko jumlahe tentara 1400 yaiku padha karo tentarane Kanjeng Nabi sing berangkat umroh sing dingendikane Gusti Allah laqad shadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulun al masjid al haram nggih iki padha dadi wong sing berangkat ning gone umroh sing ora kasil sehingga terjadi sulhul hudaybiyah menika wangsul dijak langsung perang malih yaiku nyerang ya dina bahai nanti Khaibar. Lha to dene mriku dungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma rabbas samawati wa ma adlalna wa rabbal aradina wa ma aqlalna wa rabbas syayatini wa ma adlalna wa rabbal riyahi wa ma adraina fa inna nas'aluka khayr hadhihi al-qaryah wa khayr ahliha wa khayr ma fiha wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Terus kaji Nabi Utiko Abqadimu bismillah ya, ini sampean lungo terus sampean aromendek khususnya nalikani jenengan meniko kuatir ono popo dengan ini kini Allahumma inna nas'aluka khairu hadihil qaryah wa khairu ahliha wa khairu mafiha wa na'udhu bika min syarriha wa syarri ahliha wa syarri fiha bismillahirrahmanirrahim. Lutuh gini beriku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dugi radidalu kon mendek sih Kanjeng Nabi sholat subuh riin karo ngenteni ono adzan napa ora. Ternyata gak ono adzan diserang kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi perlu ne adzan ya. Ono daerah kok ora ono adzan iki. Iki berarti panjenengan ya daerah sing perlu diserang ngoten mawon nggih. Kanjeng Nabi kok daerah ora ono adzan diserang kali Kanjeng Nabi. Sing menunjukkan iki adzan. Lho Kanjeng Nabi mlebu mriku tiang-tiang Khaibar betul-betul sing ngertos nek Kanjeng Nabi nyerang. Mereka
seperti hari-hari biasa, gowo campur, gowo keranjang, gowo warit, ya. Untuk metu arep nggone perkebunan. Baru ngerti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak tentara sak mono akeh 1400 mereka padha jerit Nabi Muhammad wal khamis. Ya khamis wae dhewe limo. Sebab perang zaman biyen iku limo, ya. Ana ngarep, ana mburi, kanan, kiri, tengah. Ya, jadi tentara gede niku ngarani khamis. Akhirnya pun mereka mulai balik nenggone daerah ini nenggone benteng-benteng Khaibar ini kok. Lihat tengene beriku diserang dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perang Kanjeng Nabi ngutus Abu Bakar ini Siddiq. Abu Bakar iki gendera gawa serangan wong-wong Khaibar dipimpin karo Sayyidina Abi Bakar Siddiq nyerang gak hasil. Hari kedua Sayyidina Umar. Umar iki pakai gendera serang Khaibar. Diserang wangsul ning Kanjeng Nabi ora hasil. Terus sonten-sonten menika utawi dalu menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ro la adfa'anna liwa'i ghadan ila rajulin yaftahu Allahu 'ala yadayhi yuhibbu Allaha wa rasulahu. Gendera iki sesuk tak wehno wong lanang sing bakale Gusti Allah buka Khaibar ana ning tangane. Dekne seneng Gusti Allah, seneng nenggone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu Sayyidina Ali. Dan hari ketiga Kanjeng Nabi nyerahno nggone Sayyidina Nawaw. Lalu ini keistimewaan Sayyidina Ali menika dingendikani karo Kanjeng Nabi yuhibbullaha wa rasulah. Kanjeng Nabi niku nek ngendika ana wong kok seneng nggone Gusti Allah, iku berarti iki waline Gusti Allah. Ya. Jadi Kanjeng Nabi ini ada orang wali di kudulanan. Jadi Kanjeng Nabi ini kumbayi wali. Jadi wali-wali dianggap cilik-cilik. Jadi kalau jenengan kalau bicara cilik, bicara cilik dulanan, jenengan ngawasi yang banyak bicara cilik. Lain Kanjeng Nabi ini ku sing diarani bicara cilik, ini ada wali. Jadi wali kabeh ini ku dianggap kalau Kanjeng Nabi bicara apa? Cilik. Sayyidina Ali rakyat jahat tapi sebab meripati lorong lorong Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sesok gendera itu tak wano wong sing seneng nih ini Gusti. Jadi bengi itu sedungo kabeh hukumku aku sedih pake hukumku aku bareng sesok ternyata sing diundang niku Sayyidina Nawaw. Aina Ali diaturi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mripate sakit Kanjeng Nabi. Gore ni. Diatur no Kanjeng Nabi niku dibotoh, bopong. Tapi mripate parah, lorone nemen, gak iso ndelok, gak iso. Bareng nggone ngarepe Kanjeng Nabi diidoni duh-duh-duh, mboten mau langsung nang. Jadi Sayyidina Ali ini dikei keistimewaan sebab lagi jahat. Ya, boleh kena penyakit dan ada di jahat. Ya, nanti sampean ya, kalau loro, ya, wah, sholatnya khusus sampean. Nah, dari sampean duit ya, kayak, itu biasanya ya, dari sholat ya, iling duit. Tapi jenengan ini ada utangnya akeh, ini dungu itu Masya Allah, ya Allah, utang tenang ini ya Allah. Ya, dungu hati ini bisa maduk nih, ini Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu jenengan ini, oh dungu ini Gusti Allah, nalikannya kepenat, kalau nalikannya gak kepenat. Sampai ini merasa lo kabe. Dan
nalikane kepenak donga ora patek nemen dongane. Lha wong sehat kok njaluk sehat. Lah ngopo aku njaluk sehat Gusti? Wong sehat ta kuwi. Tapi nek jenengan lara njaluk sehat, mu mantep ya Allah, lara ya Allah. Sehatno ya Allah. Iki Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Wong iki iki istimewa. Ini tiga ini yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuhibbullaha wa rasulah. Iki sing iso buka khaibar. Sing seneng ning gone Gusti Allah lan Rasule diparingno ning gone Sayyidina Ali. Didongani mripate karo Kanjeng Nabi langsung waras. Sayyidina Ali matur kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, uqatiluhum hatta yakunu mitlana. Napa wong Khaibar niki kula perangi sampai dene masuk Islam. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Unfudz 'ala risli kalam-kalam, 'ali bi kalam-kalam." Tekani Khaibar. Nek wis nggone kono kandhani, ajak supaya gelem masuk agama napa Islam. Aja kok perani se kalem-kalem kowe. Ajak supaya masuk Islam. Jadi ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fa wallahi la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am." Sampeyan Ali nek iso dadi dalane Gusti Allah nuduhno wong siji wae sebab sampeyan iku luwih apik daripada kowe oleh hewan-hewan sing paling apik. Zaman iku sing paling apik humurin na'am. Nah, humurin na'am yo unta sing ya Allah alam mungkin unta sing duweni apa hamil lagi ya sedene wa idzal isharu utilas ya, mungkin humurin na'am sing isyar sebelum wong Arab iku sing paling apik hewan unta yaiku an isyar ya wa idzal isharu utilas ya, iku sing paling apik. Ali kue iki luwih apik daripada kadang meriwayat minat dunia wa mafiha kadang ke Allah alam. Jadi luwe api daripada hewan sing paling api, bondo sing paling sambil senengi, yaitu nek Gusti Allah nuduna wong siji bida melalui sambil. Ojo perani se aja se nek menawa gelem oleh nopo hidayah. Lan oleh hidayah kowe iki bakal dikei keapian sing agung dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya mereka boten purun, Sayyidina Ali merangi dipun paringi kemenangan dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya Khaibar menika kalah. Setelah mereka menika ngerasa terdesak, akhirnya pun menyerah. Mereka menawarkan diri supaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngembarno mereka untuk keluar dari Khaibar. Wis Muhammad, kita iki bakal metu saka Khaibar, tapi ojo pateni. Wis kita tak metu. Wis kalah kita iki nyerah ning gone sampean, kita tak metu. Disetujoni dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang disetujui gampirang dino tasih temriku, mereka matur meneh dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya mereka dibiarkan tinggal di Khaibar, mengelola tanah Khaibar. Hasile dibagi loro, hasile separuh kanggo wong Khaibar, separuh diaturno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lalu gini beriku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai kaya ngoten niku. Ya menyetujui wis tapi syaratnya ngene. Kanjeng Nabi ngendikane ala anna in syi'na an nukhrijakum akhrajna. Tapi dengan syarat nek kita kepengin ngetokno sampean kita berhak untuk mengeluarkan sampean tanpa ono sebab. Pokoknya kita kepingin sampean iki metu-metu. Iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah tegene mriki terjadi mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing kedua. Iku mukjizat sing pertama Sayyidina Ali. Didoni langsung mari. Mujizat yang kedua wonten tenggene khaitan menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun aturi daharan kali wong wedok Yahudi. Wong wedok Yahudi ini ngaturi Kanjeng Nabi di sebelah wedus. Wong Yahudi ini kita kok senengi Kanjeng Nabi ku sing di sing seneng. Senengi Kanjeng Nabi ini tangane ya, utawa tangan utawa sikile napa kuwi wedus dira ya dira tangan to iku kikil apa jenenge nah iki senengane Kanjeng Nabi tangane wedus iki lho teh sempole itu penapane paling seneng iku seluruh wedus menika diracun. Lah sing pas simpole menika sing disenengi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam racune dipun kathahaken paling kathah. Lan tegene mriku Kanjeng Nabi karo ana sahabat sami dahar menika. Ana sahabat jenenge Barok Ibnu Ma'rur menika mangan langsung mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho Kanjeng Nabi menika mamah tok. Lagi mamah tek ngeten mawon. Langsung dilepeh, langsung dibuak kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika dening sahabat, iki balung ngabari annaha masmumah. Nek iki ana racune. Iki mukjizate napa Kanjeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Tapi walaupun Kanjeng Nabi menika boten mati tapi sebab racun menika Kanjeng Nabi digerogoti awake. Pengaruh racun menika dahsyat wonten jasate napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga jasad Kanjeng Nabi menika keracunan sampai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi ana sing ngarani nek Kanjeng Nabi iki mati nek dipateni. Mulane Gusti Allah nyamarno afa immata au qutilan qalabtum ala aqabikum. Ya, afa immata mati biasa au qutilan utau dipateni sebab diracun ini kan, ya diracun. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ini ono khilaf antara nih ulama. Apa wong wedok menika dipateni apa ora dipateni. Ya ono sing arani akhire dipateni, ono sing arani ora dipateni. Ya. Sebab sause niki masuk napa is? Masuk Islam. Lantas gini beriki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika bagi bondo jarah. Bagi bondo napa? Bondo jarah menika. Bondo jarah menika niki dipun bagi sing numpak jarang
niki bagiane loro. Ya. Jarane oleh loro, wonge oleh siji. Ha, dadi oleh telu. Tapi nek orang nggawa jaran iki oleh si tokno. Ya, iki pembagiane napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah termasuk tengene mriki keistimewaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam temriki Kanjeng Nabi garwa Siti Sofiyah binti Huyai bin Akhtab. Ya. Jadi Sofiyah. Ya. Sofiyah ini garwane napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Sofiyah menika akhiripun dipun jarah terus dikawin kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahare napa? Mahare ora nganggo duwe, tapi mahare dimerdekakno. Lah niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun diwanti-wanti. Hati-hati Kanjeng Nabi. Nek Sofiyah iki dendam kali panjenengan. Jadi Sofiyah niki nganten anyar sing lanang dipateni. Ya. Bapake ya wis dipateni. Ya, bapake ya wis dipateni. Yaiku nalikane perang Bani Quraidha. Jadi bapake niku pun dipateni, dipateni kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bojone Sofiyah ya dipateni. Wong gedhe kabeh. Bapake pimpinane wong Yahudi. Ya, nek ora salah Bani Nadir, ya Bani napa? Bani Nadir. Ya. Pimpinane Bani Nadir niku Huyai bin Akhtab. Ya. Akhire metu dek diusir karo Kanjeng Nabi ning gone Khaibar menika. Ya. Niku bapake dipateni. Ya iku nalikane perang sause perang Khandaq. Iku Yahudi Bani Quraidha. Lah tenggene mriki lagi kawin bojone dipateni perang Khaibar. Lumung wedok sing kaya ngoten niku. Bapake dipateni Kanjeng Nabi, bojone dipateni karo napa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok dikawin karo Kanjeng Nabi? Niki lak mestine medeni. Jangan-jangan dendam. Ya. Wong bojone sampeyan ora dendam wae kadang ngamuk karo sampeyan. Paham to mboten ya? Niki bojone dipateni. Bapake napa dipateni. Tapi kok iso Sofiyah menika dadi ummahatil mukminin. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Sofiyatun. Ini ugaruannya napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, nek tenggene mriki wonten sedherike Sayyidina Ali karramallahu wajhah naminipun Ja'far bin Abi Thalib. Ja'far bin Abi Thalib niku tiyang ingkang melalang buana karena nyekeli agama napa Islam. Iku hijrah wonten ning negara Habasyah. Nah, bareng wis ning Habasyah krungu Kanjeng Nabi niki tenggene Madinah, yang bae nyusul Kanjeng Nabi teng Madinah pas perang napa Khaibar. Dan pas perang Khaibar dugi Khaibar pun bar. Walaupun pun bar, yang bae kalih bolo-bolone wonten kalih dosa napa pinten niki digawe persenan kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sause meminta izin nenggone para kaum muslimin untuk supaya diberikan izin memberikan nenggone Ja'far sak kanca-kancane. Ya dadi oleh memberikan bae materi ku asalkan diizini. Lah tenggene mriki ingkang terakhir perang Khaibar menika oh.
sahabat ingkang manggen tenggene Khaibar menika ngaturaken hasil panene Khaibar diaturno ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diaturno kali Kanjeng Nabi lho sing diaturno niku kurmane apik-apik kabeh Kanjeng Nabi tanglet lho akul la tamri Khaibar hakadha opo Khaibar iku kurmane apik-apik kabeh kaya ngeten iki mboten Kanjeng Nabi sing elek loro kita ijono siji loro elek kita ijono siji kita aturno dateng panjenengan dilarang kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora oleh iku jenenge riba. Lah kowe nek kepengin supaya gak riba sampeyan iki sing elek loro sampeyan dol oleh duit duwite tukono sing apik ya dadi kudu melalui napa duit aja sampe barang kok ijolan karo napa barang ya gak oleh panganan ijol napa panganan ya kecuali nek takrane padha nek ora takrane gak padha ora oleh walaupun sing siji apik sing siji elek gak oleh ya ora padha sebab sing siji loro apik sing siji loro elek sing siji napa apik jujuran mboten tapi diwarai karo Kanjeng Nabi kowe nek kepengin carane ngene nek kepengin halal lan tegere mriki biasane wong-wong nek bakas basul masail niku nek mok haram mau jalan keluare piye jenenge ngelae piye ora apa mau ngelah-ngelah kowe iki oleh lan sing marai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadi nek niate karo kenyataane niate ya padha wae ya jujur-jujuran dadi niate ya ora tuku niate ya ijol-ijolan padha karo sampeyan iki ana wong senengane dadi muhalil ya ana wong penggaweane napa muhalil ya niate apa ya ora kawin tapi ben ngalalno bojo sing wis nalak telu ben kalih halal meneh ben bali meneh ora oleh langsung bali wis kadung ping telu nah carane piye golek napa muhalil nah tujuane kawin yo ngalalno ora kok kawin kanggo aku gak ya niate wis ya wis ora bener paham napa ten ya nah tapi oleh apa ora ya ning delok iki ya oleh ya delok iki ora sementing kan kenyataane napa iki ana akate. Sementing iki ya sah miturut syariat. Lah niate ku muhalil ya seniate pancen ora ana ora sama bakas niate. Penting ketoke kan ngono. Ya halal-halal wae. Delok ceritane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakas riba menika iki angsal-angsal mawon sementing miturut syariat ini secara zahir dipun halalaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Terima kasih.